Desa musik RD Audio Saya mendoa sih Juga siang Mbak Tuti Wong ayu sing tak tresnani rino wengi wong tak ing BP aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ngapi ayo Kak piye ning gedhe rasa tresnaku tenan ora rina wae tansah tunggu arep-arep sok kapan balimu monggo sliramu garwane wong liya aku wis kebaton tresno nanging hati kumbo gawe lara tek kaya curhat to Mas Sutris curhat ya ora mudeng aku iki jane kisahku apa kisahmu iki lagu apa kisahku oh kleru ning apa sliramu ekon ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku karakter Gusti kula nyuwun ngapura bersama Tabur Sari Gasa Musik mungkin dipun dukung kon gambaran RD Audio wong ayu sing tak tresnani rino wengi mokae BP aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ngati ayo kalebono lho Latihan sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku rina wae tansah tunggu arep-arep sok kapan balimu iya sliramu sing tak tresno garwane liya aku wis kadung tresno nanging hati kumbo gawe lara Pripun Mas Sutris? wong wedok aja gawe larane wong lanang Ora sing seneng malah. karo kowe iki tomponen Kualik kok ya SMP wis anu ning apa sliramu ekon ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku karakter Gusti kula
iki pupung leh ngadeg ya. Mau Mas Senan yo loro, kok sing